Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai lagi aku ceritanya wis persiapan berangkat room tour ke Jogja. Kok room tour? Tour ke Jogja lho. Iki ada mamaku dan wong-wong wis ning nggo bis lek iki. Wis padha ning bis. Iki aku termasuk keri. Aku tapi mau sik iki sik nyepak-nyepak nih. Maem sik nyepak-nyepak nih makane keri. Jajan ini kayak dulu pernah ya mak bersama bus apa ki presiden kelas presiden kelas Malikos monster ya lu carry lah boy ya ya bro sih kok flashku kayak ngisor lah kos bagasi. Bagasi. Kayak ngisor lek, Kos. Ora enak kuahe kuwi. Sampun paling. Nah, segone iki kan bae, Dul. Kayak banyu kayak ngene ae. Tak akan. Anu, tekok Kevin. Pin. Orang mungkin banyu. Sing apa banyu sing mbok gawa engke ning adangan endi? Yo anu. Mbak e. Ning nggo bagasi apa ning isor? Oh, digo bojone. Ning dhuwe. Kita akan mengabsen dulu, Wong. Kelasku kok iso makan iki piye to? Go. Lah nyake saka kene. Lho, burung wis saka kene malahan. Lho. Tepake arep napak ning kono tipe karo Cek Sendi. Oh, diterno. Lek iki nyake. Tipe video yem. Ai, selamat pagi. Pagi. Iya to kok ra semangat iki, arek dolan kok iso malah ra. Nyak ndang lenggah to, nyak gak iso lewat aku. Lek iki dolan sak lungguh apa ora? Gelem. Aku aman, Bro, aku aman. Yo. Lungguh lho, Iya to. Kayak akar ngabsen wong-wong sik. Awas, gak iso lewat, Cak. Aduh. Piro kowe tak ngomong. Ki lho, ntar awi nek karo aku. Ya. Ki, lho, ki sapa ki? Ki lungo sapa? Oke, Pip. Lho ndi to bojone? Oke, nek. Ki ada makmi. Jek bila Mbok Siti. Ibu. Oh, nek arep. Kene lho Bu Ambe ayah. Oi, kecil. Eh. Dan jole wae, Ki anak Dek Bila Mbok Habibi, Mbak Pida, Saril, Kela, Budi ke siapa? Sudah kabeh ya Ki, wis kabeh ya? Sek Jim Bro. Dek Bila tak tolong. Bila Dek ya. Oh, gak sama lo. Anggone nek no Saril. Jaya. Sopo sing dhuwur? Halo. Karena ini harus di absen ke ngapa. Oh, kan dua saya. Dua bersama. Anu, opone ditakto terus kok bilang mulai. Iya. Oke. Wes dadane. Pripun banjirnya niki to wis ta? Gampang nggung kok. Lha ning ndi iki? Aku jan ana iki aku jan. Menak. Mak nyaman. Pak Wi malah dhewe lho, Lur. Ben. Nek iki lho, iki lho sik bae. Kene kono. Iki lho negara to. Lha kok. Lha wis nek kono ben. Aja wis ta. Cen roti sing kono. Wis humor kae. Wis diatur lenggah sing tenang ya. Lha Mbah Mitra nyampe ning mburi. Wong Pak Sumitra kae. Ning ndi yo? Ning mburi. Ki kok. Pak Mitra kok ning kene nek gak. Masak. Udah serius apa? Kok ngawi iki lek padu lek. Lu masak, Bro.
Lek kos enak to gitu. Kok iso aku to yo lek kos to. Imame nang ndi lanar ana imame to. Piye to wong iki? Disoteng. Wong wis disoteng lho. Ayo lek. Ayo. Karena mic kan. Mic kan kurang. Untuk memulai perjalanan kita memulai. Lek kos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki napa niku ajate Mbak Beka nggih. Napa niku badhe rekreasi teng syuting Jogja nggih. Niki disuwune donga sing di paringi sing lancar mawon iki dongane sedaya sedoyo. Amin. Amin. Napa niku? Budal mulih diparingi slamet nggih niki. Nyuwun dungane napa niku nyuwun donga patekah mawon. Monggo sedaya mawon maos al-Fatihah nggih. Monggo sareng-sareng maos al-Fatihah. Oh, nonton mawon nggih dungane nggih. Monggo. Niki mangke kula kula tak absen satu-satu apa enggak hadir nek kok cah TK malian. Bapak Sumitra. Ibu Laminem. Mbak Tina. Mbak Pida dan Kela. Habibi. Lek Tilek Kos. Lek Sri enggak hadir ya. Tak coret. Nyake. Woi, adik guys do melu Dek Bagas. Bu Rum. Kevin Nisa, Mbak Mi, Mbak Mi kan sama Mbak Mi dewe. Aduh kopi rek bro, Mbak Mi dewe ya. Mbak War dewe, Mak Sum dewe, Mbak El dewe, Mak Mi dewe. Mbak Yundini, Mbak War Siti Seril, Lek Min, Arka, Mbak Sur, Mbak Suti Bila, Lek Amarta, Lek Sesela, Dita, wes. Mas kafe ya, Mas Darmati gak mlebu. Wes, oke, ya wes lur ngono iki pirang menit wes? 8. 8 wes. Ya wes lur ngono wae dongane budhal samet mulai samet, muga-muga berkah barokah kabeh. Terima kasih Mama Rizda kepada Mama Rizda sik sih. Wong minta tolong ya ini nanti bilang sama-sama terima kasih Mama Rizda gitu ya. Iya. Yo, 1, 2, 3. Terima kasih Mama Rizda. Ya, Zon, matur suwun. Aja lali di like, comment, share, and subscribe channel YouTube ku iki. Muga-muga bayaran. Nggih. Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.